Mantap koyo ora betah. Ngenyek karo Mas Mondal. Nyenyak karo aku. Mas kok ala tanpa rupa. Ibarate kaya tunggak diudeng-udengi. Gandel ya. Ora ben lagi. Aja kaya ngono Mas. Kok kaya ngono Mas? Pas kowe brewok jenggoten dirawati. Lah kowe bebok sing ngono kira aku di. Paling kodang siarne apa? Paling kondangmu siar nyopo? Siar no TV, TV lokal. Siar no radio. Radio bosok. Aku lho, siar no masjid. Ora apa-apa dek media. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Video ganteng-ganteng. Air aku air. Mandak rumah kowe tumpakku, mandak rumah kowe tumpakku. Tumpak kowe rupaku, tumpak kowe rupaku. Aja kok baleni, roti. Memben. Saiki. Biyen. Tingine munggah ben. Kematian ora kaya biyen. Tekane dilungane. Ngomongnya didungane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis iki rokoke? Durung. Waduh. Nyamoni. Kene anggura kowe. Wow. Wingi jendalu Mas Kangkong. Wis kita lu sadar. Wah, kami jenengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira sedaya warga dusun Sumbersari. Hebat luar biasa gumun setahun jembreng serendeng. Sing digumuni perkara apa, Mas? Wong atase sak dusun. Betul. Satu dusun itu terdiri dari 2 RW, 6 RT, kakane 300 jumlah penduduk 935 kuwi ae rondone 120. Sama kok kaya tukang sesu penduduk. Apal terus kali daerah mriki Pak. Apa ya? Tapi kenyataane ngawontenaken bersih dusun hebat luar biasa ora kalah karo daerah liya. Betul, orang kalah kalau desa-desa liya. Nggih, sak dusun. Ah Sumbersari iki kok mboten umum, mboten sombong. Iya, Mas. Masih to dalan sampun alus, listrik sudah masuk desa. Nggih. Ternyata bareng tak selidiki, ternyata ning Sumbersari iki isih usum ting. Oh, kuwi lampu Jelas. lah Anggere esuk ning kanting Purwedi. yang lebih lah. Oh iya, ini kali ya. Kali ya. Saya kalau saya naik kali. Nih, pakai panitia kali disulap dari panggung sing di Mekah hari Nah, disulap dados panggung ingkang Mekah kados mekaten niki nek boten budidayane para panitia boten saged Pak. Nggih. Kami tuane panjenengane Pak Agung, Ah. Pak Yudi. Betul. Terus sponsore Pak Joni Broto Sedati. Betul. Sing dadi dewan Pak Budiono. Betul. Terus enek RT sing paling kuwereng nek nagih. Sopo? Jas umum. Ya, lagi perang ngerampung asli. Sopo lagi sopo? Jas umum. Tapi nek boten wonten pambudidaya tiyang-tiyang niku boten saged kelampahan terus dalu niku. Oh iya, kudu dikerani kudu ditegasi. Kudu dikerengi. Rawuhe panjenengane paling ora 75. Urung saudara minimal 50. Urung liya-liyane nyatane merantasi gawe. Niki nek boten dusun sing hebat boten mungkin. Nggih, betul. Wargane jenengan pirsani. Nggih. Guyub rukun. Betul. Ora tau gegeran, ora tau tukar padu. Beda karo daerah kono-kono Mas. Nggih. Daerah kono-kono iso karo tangga ora gelem nyopo. Karo dulur ora gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku kalung atine biwung. Tanggane tuku gelas atine melang-melang. Tanggane tuku cairan itu mentrek. Saking ora guyupe karo Yo ora gelem rukun karo para warga. Tapi warga masyarakat mriki menjadi tolak ukur di Kabupaten Nganjuk bahkan Jawa Timur untuk kanggo pangan dan kedua permainan tepuk tangan untuk Sumbersari ya, Bra. panitia rawuhe panjenengan. Nggih. Komplit sak desa laras. Betul. Pulau mekaten. Nggih. Malah keporo kalau Pak Wagu sampai Nggih. boten desa. Nggih. Sore udan wis kados ngoten. Nggih. Njenengan pindah panggung terang seketika. Terang. Gak ngerti sebabnya. Sebabnya apa, Mas? Kon ndawaknya dadelan sing rupane kaya cok bakal. Bakal. Fungsine kata. Fungsine kata. Terang kata. Iso lah. Saya mau kan kados tanggir kontak
Apa? Kok bakal joget siji kok. Dan jomu. Loro. Joget sekian sih kok bahasa. Ya maneh-maneh. Sumber Sari hebat. Kami tuane panjenengane Pak Agung Wahyudi. Asma kinane Joko. Agung. Agung itu tegese gede nyapane gede rezekine. Betul. Iki tumi bawa teng dusun Sumber Sari muga-muga kabeh keluarga diparingi panjang umur akeh rezekine Allahumma. Amin. Iku Agung. Wahyu Wahyu tegese panjenengane sampun menerima Wahyu pemimpin utawa Wahyu pamongkong boten seorang penguasa. Ora dadi panguwasa sing ngendhelke kekuasaane tapi dia sebagai seorang pamong sing ngomong karo para wargane. Wahyu di mana bumi pijak di situ akan dijunjung tumpah darah Sumber Sari akan selalu dijalankan akan selalu dibangun untuk ke depan lebih maju. Kami kok kami ngomong ya ini mudun ya kok bisa kok enggonmu lah dan yang ini yang sampai jam-jaman. mewah omong no mas lo awak kan seniman dagelan duduk dengan besok jenengan piye lo Mas ya kan dengan menungso dulu prae menungso pakai mulu akhir diwalu ini menungso dulu prae menungso kan jatuh Allah tanpa rupa niki terakhir kesumoran besing madu kedai andono paling nijle amoro popon boten terakhir kok tidak perjalanan andono kok pindah Wah iya lo kayak senang bisa kawan senang Kok sing ngomong apa ya kurang mungkin. kok menengahi kata-kata sing apik terakhir kesumoran besing darah biru darah biru lah sampai ngasto dalan paling arep cuman Ki Anom Bujokan kok iya ya paling cak tak juga mondol itu ngarep RM wah Raden Mas remukan menungso Jadi lah itu ajur tapi jangan patah semangat Mas yo to nikah dengan Sivitas Akademika sekolahnya sekolah dhuwur S1 paling sampean aku cuma S1 ya sarjana seni niki titelen IR insinyur Iberokok salah wong kuwi kudu sombong nang wong kuwi kudu umum aja sukan golek pengalaman aja umum golek karo di desa Sumber Sari apa yang mau kamu tunjukkan kowe adoh-adoh saka ngali kami kan ngundang adoh-adoh saka ngali minimal kowe arep tinggal yo ngali pangan pinggir reno tinggal wong ini. Pangan pinggir reno tinggal wong ini. dan maksudnya warga dusun Sumber Sari ini dari piye gitu lho Itu ngono ae. ini jauh ke angel gelap bro kenapa lah bro ini para padu aku mengamitkan gini kok aku kan ditinggali panitia saka ngawi tekan gini kue ini harus ngawai apa Wong di pangan pinggir reno tinggal wong ini. Wong ini ngarep. jauh ke angel dusun ini itu dari piye Itu ngono ae. sekarang itu dari maju lho ditawari Disuruh. maksudnya ini loh ini panggung ini jadi bisa muncang tapi yang lu tidak pakai Yo ngomong kabeh meriah. ben muruk Ya buruk. wis lah oh mari dhewe wong sewu kok tak kopong ya iki ora nek sini blas Soalnya ambil kok ya. minimal wong sewu bersih dusun paling ora kan gresiki dusune gresiki jimbane lahiran batine sing kaya ora ono sumber sakit Iya. lah dusune ben resik dikapane Tiba. Ora sih wis kabeh mesti. bukan satu rene kabeh Tunggu. cenderung kamu karena emosi orang didol menolak dusune ben resik iki paling tidak kan kamu punya resep supaya dusune resik Supaya dusun RC
Iya. Gampang Mas. Caranya Disapu. Apa? iya kan iki disapu iki wis paham disapu iki resik. Maksud iki disapu kok disapu ditutupi ora. Lah ngarepe Tapi sapu kuwi ada 4 huruf. enek maknane. Maknane Satu terdiri dari 4 huruf. S A P U nek diwaca sapu. huruf yang pertama adalah S artinya S Adem. S ini apa? Adem. Kita biasanya tua. Yo tahu Ada apa asilin? yo S berarti yo S lilin Adem tua. Maksudnya kaya cak dok mau wahyu ki wahyune pangeran. Iki dikaya apa? Lu kepimaran bumi kelahiran ngono lho maksudnya nek artine. nah kalau S satu itu udah maksudnya S ini kan singkatan kan Singkatan. kepanjangannya S ini apa? Panjang. Artinya Oh, alah, arti sih kayak kamu. iya toh belum sama S artinya S sabar. Jadi seorang pemimpin itu punya jiwa sabar. innaullah Masuk bikin wong sabar ditresnani Gusti Allah. sebagai seorang pemimpin kudu sing Sabar. Sing masyarakat sak mulai iki penjaluk maneka warna. Jadi kudu sing sabar kan pemimpin kudu sabar. Iya. Ngomong masalah sabar. Iya, Mas. Antarane aku karo kowe. Wale. antarane aku Karo kowe, karo. Iya, weh. Antarane aku karo kowe. karo Mas Kampo Karo Mas Kangko. wong telu iki sing paling sabar Aku. rumpame ketelu dua kok sampe asmane aku bijok kangkol kuwi turunane punta dewa Betul, ngomongane pun kok dewa. turunane punta dewa detik wong sing paling sabar kok paling sabar kowe Mas Kangko sabar. sabar Ate kok aneh. Mas Kangko. Piye Mas Mondo? Bojone sampean digodho wong sampean nesu ora? Nesu. Ora sabar. Jenenge bojo, Pak. Paling basane sedumo. Sedumo bathuk senyali bumi. Aja kok digodho. Bojo iki sama wong liya. Wong lanang atine panas. Nesu. Ora sabar. Kowe bojomu digonceng sepeda motor boleh gondal. Kowe nesu ora? tak terima rame-rame atas lah dan kok sigarane nyawa dole hotel yo nyesel aku Berarti ora sabar. Bojone sampean iki gowo seminggu ra kowe nesu ora? Ya, acak goleki. Ora sabar. Kok kowe jarane ora sabar. lah saiki nek salah ya kok sing Mari. bojo nek bojo kok Ora nesu aku. dole hotel Ora nesu sabar. seminggu ra nyuweh lah Ora nesu aku sabar. ya kok iso Wis pegatan kok. Pegatane dokon marah. Ada karo piye? Engko kaya tenang model amini ora hujan. Jangan apa pelawak. sing nomor loro mau hurufe A artinya Amanah. bocah iki jadi Jadi seorang pemimpin itu sing amanah. Amanah itu kepercayaan dari masyarakat. Kudu dijalankan sebenar-benarnya. padha karo beli Nah, ngenek bersih busuk utawa sedekah bumi judule bae sedekah Sedekah. kowe sapa sing gelem sedekah ora roboh malah dakok, ora melarat malah kuat, ora rugi malah dadi. tuna sata Dadi sana. iki lho wong perang ngene lho jadi wong sing gelem sedekah kuwi ora roboh Malah